sini iki sing wong rende penggawean dino turut kali mancing iwak tapi piye agak ngono ya ora iso mangan rende lawuh jajal ngelamar orang nerima karyawan malah ngurangi karyawan alasannya gara-gara pandemi ya akhirnya ya wong-wong kaya dhewe ini sing susah akhirnya ya urip bendino mangan bendino wis ditelateni ae rezeki wis enek sing ngatur dhewe karek nglakoni wis iwak iki nang ndi kabeh ya ora ngerti wong golek lawuh padha ora metu kabeh bocah mancing ae. Get-gete wong ae. Rumah sama ora mancing ora iso mangan aku. Ora iso mangan piye maksudmu? Ya mangan apa? Nyambut gawe ora. Mbok utangi apa piye? Utang-utang musim koyo ngene kok utang-utang. Oh lek kerja kono lho. Ya rumah sama aku iki meneng ae pasrah ngono. Nah, aku iki wis nglamar ngetan ngulon ngalor ngidul. Walah. Oh, alah. Wis ora gagas kowe rek. Aku dhewe bingung. Padha ae lah. Alah. Iya ya. Bener omongane soleh, musim koyo ngene golek gawean angel. Oh alah yo. Sembuh. Duit kok kaya karek nang 2000. Duit sisane dodolan sapi wingi karek 2000. Ngono sapi siji tak dol barang wingi. Ketun aku malian. Piye neh suket garing. Golek pakan sangel. Pomane pandemi ngene iki. Oleh opo ini ketusan? Enak keres. Enak iki gawe ganjel weteng. Duit karek 2000 gitu sego ya ora kena. Enak keres ya lumayan. Lagi ya. Nah. Yes, man. Aduh, panas merang. Oh alah. Nganti awan ngene rung enek sing nyantol siji belas piye ngene. Piye sesuk wis wae mbayar cicilan. Nggo mangane angelera boleh dadi. Wah, oleh iki. Lumayan iki. Oke, tunggu sebentar. Lumayan, gak nek gue makan siang. Karo tuku kopi.
jane wis bener iki piye to malah jebus kebon ngene iki. Sing entrane iki sing pesen wong apa memedi kok nganti tekan kebun-kebun iki. Piye? Tak telepon sik temen. Mandar aktif. Wes. Ngal ngopi ae. Orderan malah tekan kebun-kebun ngene. Oh alah, urip. Sahdu men to Wul. Sahdu piye to pepet. Wong joki isu koyo ngene ae. Ora nek penggawean opo ngono to? Penggawean opo? Delok kuwi sawahe gagal panen. Ndasku ngelu iki. Oh alah. Duit bulanan wis entek. Pandemi kene penyapo ya ini. Lah yo. Usume wong Susah. PKK yo. Yo. Wah. Bu, Pak, terus opo ngene iki? Aduh. Ngeluh ndas. Mandar ngemprok kabeh ning kene. Teko ngamuk ae. Ngusik. Kesel aku. Lho niki lho. Ket esuk nganti awan tak rewangi manas. Ora enek sing nyantol. Wis ora usah sambat. Kabeh ning kene iki mung padha sambat. Rumangsamu. Lah nek ra enek orderan ngene terus aku mangan apa? Lah rumangsamu kene iki wis mangan apa piye? Tak kira kowe mung rene nggo panganan. Panganan ndut kuwi ning sawah akeh. Mbah. Elah. Kowe ta, Ger? Ki nyapa tuh jane neng-nengan. Cangkrukan ki omong-omongan. Iki lho biar cacar ini kat mau sambat ae. Piye ra sambat, kadhe esuk ora madang aku. Aku ki luwe mangsa. Mas sampe kowe tok sing luwe. Aku ya luwe kok. Lah alah iki mah ki ceritane luwe ta iki, Mang. Yo. Mbok ngomong. Aduh. Sik. Tak orderne mangan. Halo? Mas Bro. Pesen bebek papat ya? Ya, kirim saiki. Oke, suwun. Apa tuh Ger? Pokoknya makanan spesial. Tenane. Iya no. Spesial. Dia iki ya, mangan tenan aku awan iki. Bareng apik men to kuwi. Ya iya no. Bahagia gitu. Dan Bebek spesial. kaya Udah. apa? Halo bro. Oke. Nah, Iki Mas, pesanan iya. Mas. Sun ya. Foto-foto. Iki lho. Madang tenan aku. Madang. Nyawa sing sambat luwe mau. Siapa era mau biar? Iya aku yo rek deh. Wah. Istimewa. Loh, kok PHK ngene, Ger? Maksudnya apa? Halo, kayak karim batuk kan. Tekon-tekon barang. Lah iya, Ger iki. Menyek mau piye apa mentang-mentang gak nyambut gawe. Sik to. PHK ini artine. PHK ya artine pemuda harus kerja. Oh, iki sing Harus kerja. andalan di Surabaya kuwi ta? Loh, ya iya no. Ning diae iki wis Iya. pangan sik. Jos iki. Luwe aku. Iya, medhuk ngene. Enak tenan lho, Ger. Ngene yo lah metu nang ndi? Tukune gampang. Langsung hubungi via WA iki. Apa lewat IG, Facebook, bebek goreng PHK Surabaya. Iki ngono gratis ongkir. Tinggal WA
nomor ning kene langsung dikirim. Sambelnya enak gitu. Iki ono langsung oleh telu. Sambel bajak, sambel bawang, sambel hijau. Wah, mantap tenan iki. Sesuk tukokne ya. Beres. Wah, suwun lho, Oh, waduh semangat raja aja. Yo. Mana apa iki padhaan? PHK. Oh, PHK. Ora dhewe yo, awas yo. Dhewe. Alhamdulillah. 100.000. Wah, iseng itu bas maem iki. Cacah nggih. Alhamdulillah, warak. Ayo, alhamdulillah rezeki dina iki mangan enak. Ora sida keluwen aku dina iki. Tenan ta? Arek Wes. aku. Nek ngono tak cabut sih aku. Apa nanti to, Arep nek urusan. Oh. Ya wis. Pokoknya pesanku siji. Hah? Pemuda itu harus kerja. Oh, Sing semangat. Ojo kakan sambat. Nggih, Oke? iki. Monggo. Suwun kare ya. Otos sun lho, nggih. Sesuk Besok, neh. Apik ger ya. Lah, rene lah. Wah, apa kuwi iso le? Enak yo. Kowe iki trane yo ngerteni kok wenco ning kene iki. Kene rene. Go kene ndak didem iki kene. Enak lho iki lho. Enak. Ora mbok wae padewe lho. Oh, wedhus. Bocah. Tuh, nyapa to iki? Yo usaha to, Ger. Usaha apa turut dalan iki lho? Yo golek duit. Duit kok turut dalan iki lho. Lah aku mau ki lho ning dalan oleh duit. Sing penting wis semangat ngono lho. Tak usaha sik. Iki jenenge gak golek duit, iki jenenge leles.